Lirik adya prameswarina tinon saking mandrawa katon abyor mompyor mompyor pating calorot pating galebyar nganti kaya kilat asesirik amu cangkanginan dene rolo maksono membat madya lumenggah ing wari melo ing wadana sumuno agilar gilar pindu kencana binahan sunaring netro andamar kanginan lumering sariro kawimbu cinga ing poro-poro kang samyo humiyat onggan kang tinuju pengantin kakung ugi sampun kepareng rawuh inggih monggo pengantin putri berdiri diapit oleh kedua orang tua dengan pembawa kembar mayang nggih. Penerima tamu dua minta pertolongan penerima tamu dua yang kecil-kecil ingkang masih gadis nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Dumugi dumawahing kodrat saking panguwasing Gusti ingkang akarya jagat nalika samono sampun katitaken nggih wujudipun jalu kelawan pawesti nggih Nimas Ayu Sherly kalian Den Mas Bagus Ahmad. Dumugi dumawahing wahyaning mangsa kala panggih Sriatmaja temanten kakung wiwah temanten putri kanthi liru kembar mayang dalah balang gantal kembar wayang ingkang awujud kayu klebu kalpataru jaya ndaru dewa ndaru kembar wis ngarani padha sigro temanten putri hanyucup astonipun ingkang raka minangka tandha wanita kang ngabekti sigro temanten sarimbit jejawat asto laju pinaringan uteran mengku pralampito nenggih dunyo bumi sak isine langlang jagat langlang bawono nenggih wujudipun temanten kakung miwah temanten putri dening ibu pangrengga busana pranata busana mandap saking pasangan merpekian tiga kang cinaket ing bokor kencana minangka wedhaing sekar setaman pinida ing padha makprek pecahing wiji gumelar ing alam padang bebasan wus pecah nalari pecah pikir yo pecah pamore temanten sarimbit sigro habasuh ambyanipun ingkang raka minangka hangi cali salwiring sukerto mugio lulus mulya manggih raharjo katon kampul kampul sekar triwarno nenggi sekar mawar sekar melati yo sekar kantil katon kumambang kambang minangka dados pambukaning raos kang ginaib sigro unggian temanten sarimbit jajar jumeneng sumanding kasining kepan sindur dening romo kalian ibu wujudipun inggih sindur ingkang awani reto miwah seto sindur wus ngarani reto miwah seto lho inggih dwi warno abang kelawan putih dinuntun ingrih kautaman tumuju dampar dento kursi rinenggo nggih gelang kencana ing arsa suntulada ing madya mangun karsa tuturi handayani dinuntun ingrih kautaman dening romo kalian ibu nggih bapa darsono kalian ibu kanti alon-alon lampahipun temanten putri kasine gepan tumuju wonten ing dampar dento kursi rinenggo
ate ngarso suntulodo ing madya mangun karso tuturi handayani. Sigro badika tidak kenu pacoro bobot timbang. Upacara bobot timbang ngemusuraos nimbang bobot bebet dipiting temanten kekali. Temanten kakung kapanggo wonten ing jenggo sisih kanan, wonten temanten putri kapanggo wonten ing jenggo sisih kiring. Astunipun ingkang romo karangkulaken wonten ing pamidhanipun temanten wonten ingkang ibu jumeneng sisih kanan kiring temanten. Bobot timbang ugi ngemu pasemon boten beda-bedakan antawisipun putra mantu lan putranipun piyambak sedaya kawengku kados putranipun piyambak. Paripurna pacara bobot timbang sigra kalajengaken upacara tanem jero. Tanem jero punika nenggih mengku pralambito pralambang bilih kawisudanipun temanten sarimbit kawisuda ing aluhur minangka raja sedina ratu sedalu. Kene-kene ngger sliramu cah bagus ya cah ayo tak wisuda mengko palampito. Kawisuda ing aluhur minangka raja sedina ratu sedalu. Kawistara bandhe kandhidhaken upacara kerobongan. Ingkang kawiwitan nggih upacara kacar kucur tampa kaya. Kacar kucur. Tuna satak bati sanak biyen wong liya saiki dadi sedulur makarya lancar rezekine mancur. Kacar kucur paring pasupon dilih temanten kagung paring guna kaya mejajanipun temanten putri. Ingkang kedadosan saking tilap lampus ingkang isinipun beras kawak, kacang kawak, kedelai kawak, kacampur artore jangkrik. Sigra katitipaken dening Rama kalian ibu mengku palampito. Bilih prikolanipun guna kaya ingkang boten singlar saking paugeraning agami. Mugia dados guna kaya ingkang halalan toyiban, guna kaya ingkang barokah, kathah turah-turah. Sageton abung kanggo sanggu tindak siarah dateng Mekah lan Madinah. Mila boten mokal mangke kundur badhe pikantuk gelar Bapak Haji soho Ibu Haja. Kanthi songsong pinayungan janur kuning minangka pepetaning pangayoman. Tenenge badhe nindakaken upacara kembul bujana nenggih dahar sesarengan. Temanten kakung handulang dening ingkang garwa mengku palampito. Mugia ngeniro nindakaken bebrayan agung tansah sih sinisihan. Bebasan yento meranggulih perkawis kang aurat inggih dipun pekaringan. Lamun to meranggulih perkawis kang enteng inggih dipun cincin sesarengan. Gumanti gantosan temanten putri yondulang dening ingkang roko kang mas inggih nyimas. Garwaku sing tak tresnani, kula dina iki pengen dulang panjenengan kang mas inggih monggo limas tak tampa. Dulang-dulangan ing pasemon bilih mugia temanten sarimbit tansah sih sinisihan anggenipun bebrayan ing alam gesang. Paripurna upacara dahar kembul bujana utawi dahar sesarengan. Sigra temanten sarimbit pinaringan unjukan toya wening ingkang mijil saking kendi pratala. Mengku pralampito mugia ngenira nindakaken bebrayan agung. Nindakaken budi pakarti tansah linambaran weninging manah saha mateping kalbu. Sehingga kang tinemu namung hayu hayom mewah tentrem. Kawistara sampun paripurna upacara kerobongan, sigra badhe kanindakaken upacara sungkeman.
kawistoro temanten sarimbit sampun jengkar saking sasana Palerman Arso. Hang Lolo wujudipun duwung ingkang dipun agem dinding temanten kakung. Uga Hang Lolo cenela wujudipun utawi sandal kalian sepatunipun temanten kekalih. Sasampunipun keris, sandalipun ugi dipun copot tinggi. Tinggi, dipun lepas dek. Kawistoro jenggar saking sasono palegahan. Arso manjing tumuju wonten ing pepadaning Rama kalian ibu. Sigro tumungkul hamari keluyayah konjem ing bantolo wadanane temanten sarimbit. Tanggeping asto sinartan hanjengku estining dalih rinasu ing sanubari. Duh Kanjeng Rama, Kanjeng ibu, yo yo ngger cah ayu serli putriku sing tak tresnani, sing tak kudang-kudang wiwit alit ngantos temekaning dewasa inggih. Sembah pangabekti ku katur dumateng panjenengan kekalih ibu bapak. Nyuwun dilan pangestu mugi anggen kula nindakaken bebrayan agung tansah linambaran ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Yo yo ngger cah ayu lancah bagus putriku serli. Aku wong tuwa loro namung bisa paringi dilan pangestu turun rapsi leramu yongger. Mugi yongganira nindakaken bebrayan agung tansaya manggih karaharjan soho kawilujengan manggih karahayon. Sampun paripurna sumengkem dateng pepadaning Rama kalian ibu sigra sumengkem dateng ngarsanipun bapak lan ibu. Bapak ibu iya yongger putroku Ahmad sing tak tresnani, sing tak kudang-kudang wiwit alit ngantos tumekaning dewasa yongger. Jebul saiki sliramu wis ditimangsa kalane badhe manjing mandiri pribadi yongger. Inggih Kanjeng Rama, Kanjeng ibu, sembah pangabekti ku katur dumateng panjenengan kekalih nyuwun idilan pangestu. Iya yongger cah ayu brebel mili lohnyo lamun to cinandra lir kadya mutiara rinonce yongger. Pratanda mboten loh susah ananging pratanda loh bungah yongger. Sampun gugurakan kewajiban inggih netepi darmaning asepuh dhawuh krama akan putra temanten kekalih yongger. Inggih Kanjeng Rama, Kanjeng ibu, ngesto akan dhawuh yongger cah ayu lancah bagus putroku. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah yongger. Enggalo pinaringan putra putri ingkang solih lan solihah minangka rengganing bale wismo yongger. Inggih Kanjeng Rama, Kanjeng ibu, ngestokaken dawuh wiwit siang punika kula temanten sakloron sampun gadah cecepengan sampun gadah sangu wujudipun nenggih idilan pangestu saking panjenengan kekalih bapak dalah ibu. Kanthi mangucap alhamdulillahirabbil alamin saperangan sampun kalaksanan. Nenggih upacara panggih kalajengaken upacara kerobongan dalah sungkeman sigra badhe kalidhakaken upacara cecitra utawi foto sesarengan. Kawistara sasampunipun Dumraja King Toyo saking langit wujudipun Toyo Jawa pratanda barokahing adicara siang punika. Mugia tansah pergolehipun ridho saking Gusti ingkang murbeng dumadi tenengih Allah Subhanahu wa taala tansah kekandelan syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dene kusumaning ayu Sherly kalian den Mas Bagus Ahmad sampun titimangsa kalane badhe nindakaken upacara cecitra inggih
dikondisikan Mas Holik ini. Kawistoro temanten kagung hang rasuk busono ketinggal merabu lan merabowo lambun toh cino dolir kadyo prameswari noto Sri Narpati lamun kadulu ketinggal agung lan merabowo tunege kusumaning dan Mas Bagus Ahmad Kholidin ingkang kados pakatan dipun timbali Mas Ahmad tunege para tamu kagung Sumono Putri. Kawistoro sampun paripurna upacara sungkeman inggih Bapak Tarsono monggo nderekaken cecitra kalian kadang pisan cecitra kafoto sesarengan inggih monggo mekaten leres inggih dugi perlu kawituro katuraken bilih siang punika makarya sesarengan sepisan juru sumbaga utawi tatarias siang punika nenggih salon Heni ingkang micil saking tlatah gua terus montong Tuban cahaya baru video syuting kina fotografi Fitria Jaya audio sound system dalah kadang kaulo ingkang badhe paring libur si Fana profesional.